awakmu piye nek ketemu karo wong wedok sing kaya ngene dasar piyayine ayu degane kambil ijo bejane sing duwe bojo degane kambil gading bejane sing iso nyanding bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ya ora pengen ngetok lenjer kuning marati sapa wonge ta ora pengen nyipok piye dalem jiwa tak cipok munine piye coba didangu ketemu karo wanita sing kok anteng meneng dasar piyayi putri saka Solo sinawang saka ngarep ketok gandes saka ngiringan ketok luwes saka mburi piyuh ngembes barusan coba didangu mbak menawa Yayi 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 ngapa salah milih iki to ya kok iso salah milih lah iki anu tekoki kok malah aku ngambil guyu iki mergo saka sumei saka ayune saka cantike wong ki nek ayu saurunge ngomong ki mesti guyu dhisik oh lho piye ayo coba Yayi garwane kakak Yayi garwane kakak Yayi Yayi garwane kakak Yayi apa nek wong bisu iki lah nek kowe kan yo iso ta kowe tau sekolah karo masa yo gak iso ngendani nek posisi kaya ngene coba kowe mbok bantu Mas maksudnya kowe karo aku mlaku-mlaku ayo tak ajak tukokno ali-ali gak mungkin wi paling lho enggak sing sakene jaluk gelang maksudnya iki jaluk gelang wong kowe iki ora paham ora pengertian karo wong wedok nek sing dangu aku coba iki lho sanane mustikane jagat wong ayu injih taman moro gak caket marang kan wong ayu timi iya ora apa panjalukmu bakal tak turuti waton nuranjunmu dene lintangan rembulan tresnaku karo sliramu banget tresnane jare iki tenan jare enak keri Mas masa diake keri coba bisa Mas ngono tok keri Mas coba bisa Mas tak saged keri tak saged keri alah pengen nyogok kowe tak saged matamu wong nek lancang ya ngono wi tepung wae durung kenal wae ora kok pengen nyogok lah kan wis tepung rupamu kaya ngono ame nyogok aku lah kan keri rayu karo tungkakku kuwi lho apik tungkakku pelecehan nek iki sebagai wong lanang rempeyek mbok rempeyek tapi dol tapi aja diremet-remet ngenyek yo ngenyek ning aja diremet-remet aja banget aja kok lehmu nyepelek nih peh aku kuru peh aku cilik sandale gua ngidul bakal ora dikumpul sandale gua ngulon awake bakal kelakon waktu sandalan kuat moto ati gronjalan model tapuk ini lho madane iki clentheng tapuk lah siramu lho kaya bokongku alus bokongku lho ora ngerti fungsine sirah gundul kowe ora ngerti fungsine sirah gundul lha fungsine apa fungsine sirah gundul kuwi nek sing iso ngatasi nganggo sing dhuwur iki ya dibawa umur iki aja ngono kowe omonganku banyak anak kecil di bawah usia 15 tahun omonganku kok iso ngantek kaya ngono iki lho ndase kaya api-api oh lah nek pancen tondo kowe tresno karo panjenengane apa buktine kowe arep nembak apa jajan tondo kanggo bukti tresno kemasan ana ing sajroning Taman Makam Pahlawan iki Taman Sari Taman Kabupaten
bukti tresnaku marang sliramu ana ing sakjroning taman kaputren kene sliramu bakal tak gandring tak Gandrung. Pite apa gandreng bakal tak gandrung tak senengke atimu ya. Ya. tenan yen pancen suaramu apik akan aku pertimbangkan Mas Mondol. Lho, Mikir karo ganti batoke, ayo bantuno mikir modal bagus. Gacak suarane kaya ngopo? Ayo Aduh. Cak, kowe ora ngerti Heeh. Warase kowe ora ngerti sejatine aku apa sejatine sliramu Kang Mas Mondol? yen pengen ngerti sejatine aku akulah CEO yang menyamar. Aduh, ini itu CEO yang menyamar dari PT Laguna. PT Laguna panjangannya apa? Lho, melon yo ora. Iki lho dindingane. Tak disara kabeh. Nah, kaya ngopo tak rungone? Coba pamer ke suaramu Kang Mas. Memanismu kamu jiwa. alah ono. Dua dulu ora ono. Salah tiru. Toh, jarang di bawah umur nggak boleh kayak gitu. Lah aku dijangkrono kono jongkrono kene. Jangan disentuh langsung diremet gitu lho. Pemanismu kamu ngono. Kamu jiwa. Sampeyan ngarai. Ora marah iki ora. Tapi kita nembak suaramu dindani wong pirang-pirang lho. Kaya pinter-pinter nah. Pak Dalang lho, Pak Dalang. Aku wis satane apa ndak diwarai. Oh iya maaf. Memanismu